Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam Petruk. Waalaikumsalam Petruk. Wah, iki ngrumpaka apa neh, Truk? Iki pathet 9 wantah Kang Gareng. Wah, coba. Iki ya anggitan. Iya iki nganggit cakepane dhewe. Coba. Ayo, Truk. Satrio Sekar Kembang Puspita Sari Gakulang Atiluhung Sowan Sang Wikudebya ngadhang tumuruning elmi Om sanguning kusuma bangsa manungsa mung saderma sumara mring yuwang lae waduh iki kakekne Semar edak-edake kok. Wah iki nek pas pinuju nderek ndara kae ya Truk. Lae ning tengah alas wis bareng tindak rono rene njajah desa Milangkori. Ya mertinjo laladan Ngamarta wah. Ning tengah ngalas pinggir ngalas. Wah iya ya terus Ndara Janaka diadhep karo Panakawan. Awake dhewe ya wah wis jan terus jan ketok kesel ngono kae. Wah iya iki nek nggon wayang ki anu kok. Kae nggon pas nalika Ndara Janaka eneng ngalas. Oh iya ya, Truk. Wong Ndara Janaka ki satriya. Pesemone satriya ki ora beda karo kembang. Ngono ya, kembang utawa sekar. Iki kok komplit to, Truk. Ana sekar, ana kembang, ana puspita sari. Lah iki tegese menyangatkan ngono lho. Satriya sekar kembang puspita sari. Iki komplit tegese iki menguatkan ya nek satriya iki minangka kembanging dunia. Oh iya ya. Gegulang adiluhung. Nyata para satriya ki Ndara Janaka ki paribasane ki saben dinane mung gegulang apa adiluhung tegese ngelmu tumuju marang adiluhung kuwi mau. Ilmu ya kok tegese iki nek jaman saiki ya sekolah ngono kae. Mencari ilmu, menuntut ilmu. Oh iya. Jumbo karo dawuh Gusti Allah ki nek jebule iki menuntut ilmu utawa mencari ilmu ki wajib hukume selama hidup. Wah iya ya Truk, ya mula Ndara ya nalika ning ngendi wae tetep isih sekolah. Mula sowan ana para pujangga-pujangga, para nimpuna sing mumpuni bab ilmu iki tindak rono. Pokoke kagungan ilmu diparani. Nganggo laku ya Truk, mula bener nek ana kae tembung ngelmu iku kelakone kanthi laku, tegese kudu dilakoni. Oh iya, nek saiki luwih gampang, Truk. Apa? Lah kae wis ana HP. Ayane lah ya kudu nglakoni, dipejet HP-ne, ditutal-tutul. Nah, ilmu teko. Nek ora ditutul ya ilmune ora teko. Najan mung sak nutul kuwi ya laku. Wah iya ya, Angadang tumuruning ngelmi. Sowan ana Sang Wikudebya. Nek jaman saiki ya Maha Guru, sowan ana nggone guru.
Ngadang tumurune ngelmi sebab guru ki sing kanggonan ilmu. Arep kepengin golek ilmu apa gari goleki gurune, bidange masing-masing. Wah iya ya, Truk. Saiki wis dituduhke galo nek pengen kowe sekolah nggon iki nggon mesin kae sekolahane ning kono. Anggon pertanian kae ning kono. Dadi wis dipilah-pilah wis gari mlebu. Oh iya ya. Kanggo apa? Kanggo sanguning kusuma bangsa. Oh iya, para pemimpin bangsa kae sangune ya ilmu. Ngono, Kanggo mrenata bangsa, mrenata negara lho. Kuwi sangune ya ilmu. Jebule ngono ya, Truk. Mula jane pentinge golek ilmu ki kudu dipahami tujuane. Mencari ilmu. Nah, ora kaya awake dhewe mbiyen mencari ijazah. Iya. Golek ijazah karo golek biji. Nanu motivasine wis geseh kok. Apa beda? Ya jelas beda to, Kong. Nek motivasine iki mencari ijazah iki nek wis entuk ijazah wis. Dadi lek golek ilmu mung areng golek ijazah tok kowe. Oh iya, wis leren. Ning beda nek mencari ilmu. Entuk ijazah apa ora entuk ijazah tetep ilmune iki berkembang dipelajari. Mula nganti gawe sing jenenge ana penemu. Kenapa dadi penemu? Mergo le mempelajari tenanan, golek ilmune tenanan. Oh iya ya, ora mandeg kaya awake dhewe iki leren. Nurune kadang ya urung iso. Iya. Apa kok menemukan? Lah iya ya, Gong. Sangune kusuma bangsa, labuh negara lho. Manut bidange masing-masing, manut kemampuane dhewe-dhewe ya, Truk. Wah iya ya, Gong. Manungsa mung sak derma lho. Bola-bali iki ya, Gong. Mung sak derma tegese berserah diri, pasrah ana ngarsane Gusti Allah. Mung sak derma diciptakke kok. Wong nyatane iki awake dhewe ya ora rumangsa nyiptakke awake dhewe. Wah iya ya, kuwi. Mung sak derma digawe mung apa anane ngene iki ya, Truk. Lah iya, ning areng golek pemahaman kesadaran mung sak derma iki nek ora sinau tuntunane Gusti Allah ki ya urung karuan nek awake dhewe iki paham lho, Gong. Wah iya ya, Truk. Sumarah mring Sang Maha, sumarah mring Hyang Maha, tegese Yang Maha. Hyang Maha iki tegese Tuhan yang Maha, yang paling, ora ana 2, 3, 4, 5, 6, yang paling. Tegese ora ana tunggale. Ngono, sebab nek ana tunggale tegese tidak maha. Wah iya ya, maha kuasa, maha pencipta. Ya kae nek Asmaul Husna, asma Allah iki sing nggawa makna sifat kae lak. Sing ngono cacahe ana 99. Luwih ra, Truk, ya mbok menawa ya luwih ning wong sing di ngerteni awake dhewe mung kuwi. Ha iya, lho maha Gusti Allah ki mahane pirang-pirang. Kadang sing awake dhewe urung ngerti kok. Oh iya ya, kuwi. Wah, Asmaul Husna ke jan sifate Gusti Allah. Iya, mula nek ana awake dhewe iki Tuhan kok sifate ora 99 kuwi ya. Oh iya ya, dadi diragukan ketuhanane utawa filosofine iki lho, Gong. Ya kayak mau maha besar, maha tahu. Wah iya ya, maha tahu ki tegese ngerti kabeh ngono lho, Gong. Apa wae pirsa ngono ki jenenge maha tahu. Bedane karo awake dhewe menungso, awake dhewe tidak maha tahu. Oh iya ya, nek Gusti Allah maha tahu. Ibarate ditakoni apa wae iki pirsa ngono. Utawa ndelok kahanan bumi langit sak isine iki pirsa. Digambarke panjenengane iki kae paribasane iki ana wit godhong garing wanci bengi mangsa sepi sing petil saka nguwit kuwi atas ijine Gusti Allah lho.
Oh, ngono, Truk. Kuwi nuduhke nek Mahapirsana iki digambarke nganti kaya ngono lho. Mengko awake dhewe kadang ora nggatekke wit godhonge petil iki ya ketoke kaya yogur petil ngono wae. Ning jebule petile godhong garing saka gantilane wit kae. Bengi-bengi kuwi jebul atas ijine Gusti Allah. Nek Gusti Allah urung mari izin ya ora petil godhong garing kuwi, siji kuwi. Mongko ning donya iki godhong garing iki ora umum mugi. Wah iya ya, Truk. Kuwi contone ngono, Gong. Ayo iki mu pathet sanga wantah. Awake dhewe ya ora ketang klungsu-klungsu nderek melu wudu nganggit. Ayo tiru-tiru ora iso ya, Truk. Aku ki nek malah nurun iki malah lali wae kok. Ngono gawe dhewe iki ya sak isa-isane. Wah iya ya. Iki mu Kang Gareng. Wah iya Petruk. Ora ketang sithik berkarya ngono kae ya, Truk. Lah iya ki lak bedhek-bedheke iki mau to, Gong. Sijine sekolah, sijine nurun ya nek iso ki gawe. Oh iya berkarya sak isa-isane. Oh iya ya, Truk. Ngono ya Kang Gareng. Iya Petruk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.